Selamat menonton dan jangan lupa di-subscribe ya. Bangun sinkron sementara sakti rokok sadinda bangun sapercak kejeluan perprasasa kasih sayangku. Kita ya, aku lari gini marai. Padahal sudah dapat mix. Oh, mixnya di situ. Halo, ini keluarga dari Madiun mana? Oh, di sini. Oh, iya. Cantiknya Umi, ya ampun. Ya, selamat menikmati hidangan yang sudah disediakan ibu dan sisi sekeluarga. Paling doa restunya terima kasih. Semoga kurang lagi Mbak Zid. Nah, ini kedatangan Rimpun ya. Ini kok mau pengeran. Ini kurang kabel. Oke. Di mana? Cantiknya Cece musik. Ya. Hari ini kerja bareng. Sing mimpin iki ya. Jalur lagu apa, Nduk? Lagunya apa? Sinarengan. Apa manut? Yuk sing kumpul. iki mawon masih diwur pirsa juga Piye? Mas kok ayu-ayu sing rias sapa? Sing ngrias sapa mau Mas monggo Menika sampeyan. rias menika Mbak Ari Reza. Kecil saking Bonalan Kebon iku Iya, pecet. iya. Leh rias jan luar biasa. Sama Mesem ini, saiki, iya, Nduk. Mesem saiki. Tiwul ngono gini. Iya, Mas. Untune gisel saya merati. Padha karo bojoku. Piye, Mas? Bojoku 24 gisel kabeh. Entek ning jowo. Ini ngomong-ngomong ini putranya Mbak Siti juga. gitu. Pokoknya hari ini anaknya dipergunakan kan. Saya kon laden, saya kon jadi dom. Lha kan malah orang tuane pada saisah. Dalah tenan pokoknya. Sekecaknya nggih Mbak. Ya Allah, ketoke wong sudah dadi keluwen. Kayak leti. Nah iya, bisa teko kene lho. Bolomu sapa, Lek? Oh, ini bolonnya anaknya. Wis komplit, Dari lagu apa, Lek? Mau, Lek? Sinarengan. Oke, yuk. Pimpinannya sing iki lho ya. Tenan iku disabar Mbak Suci 2000 tenan. Yo. Lagi tangan di atas, kaki di atas ya. Piye lek muter? Ayo. Asik. Gini ayo Mas ya. Karena tamunya banyak yang di sini. Cantiknya. Warna asli punya lagi. Yo, baju pink aku tuh sasaran siji Mas bariki. Ini sasaran aku. Gitu. Oh itu. Oh, iya. Bariki. Yo. Wasik. Terima kasih Bunga Desa Profesional Audio Production. Yo. Ayo goyang yo.
asal mulane cetaplok ngerti ora? Cemaplok. Piye? Biyen iki ana manter kakung putri ini kan Kisbide. Kisbide. Nah, terus manter kakung kan cium manter putri. Manten putri. Nah, manter putri itu dicium. Heeh. Angop. Bolak-balik angop. Akhirnya kamban. Akhirnya bisa jadi harus lanang. Lucu di ambung kok angop tak dengar dari cetaplok. Iya, terima kasih. Anu untuk caplokan foto bareng dulu. Terima kasih Mas. Jangan turun dulu ya, kakak Manggolodoma di situ dulu, nanti nunggu Mas caplok main tapi. Aku bayang nih, lambe sakmene sarapannya sak dino. Lambe sak mondake sarapannya kira-kira sak dino. Tapi kertas rimpong Mas. Terima kasih Mas, boleh dilanjut acaranya. Terus iki mau nuwun sewu Nduk. Ada yang terheran-heran sama diri. Oh iya, dari Iki mau nek sing nyuwun pirsa. Ji. Mas, niku jane kakung napa putri? Lanang. Tak gendahne sik. Lanang. Neng sindon tuku soto. Oh Mas. Ketoke wadon lagi nggawa lato-lato. Oh, neng di panggone Lek. Kok delik. Ini keluarga dari mana? Wajahnya tidak asing ini. Iki Ini bagus sayur Mas. Ya, tenan toh. Mikir bakul sayur kok ini iki ora bakul apa piye? Sayur wis ada. Mereka saking situ dadi Dari situ jadi. Harjo. Ya sana dari Mojopurno. Sini dari mana? Wah Nasri, alhamdulillah. Malah nunggu ket mau. Lah petuk ya wong iki ae salahmu melu kowe. Dundang kok ora iki. Izin sebelumnya saya ucapkan selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enak boloku Mas. Pundi? Bedane lho. Kayak sing ngundang sapa kae? Gondrong kan. Kok gondrong? Sampe lali jenenge apa ora kae? Sopo ya? Kayak nek wedok jenenge. Sapa Nduk jenengmu? Susi. Oh, Susi. Ini kembar loh, Bi. Susi ngemut pelem. Relike. Wedok lho, Mas. Cuma hari ini kok Heman buat obat ya, Pak. Mas, ojo sering-sering neng pondok loh, Mas. Oh, Mas itu. Mbak Susi. Oh, Mbak Susi. Piye to, Ojo Mas? sering-sering di sini. Piye. Gue marahi senak wireng. Mbak Susi mau joget di depan? Enggak anu nyaplok. Enggak. Tim caplokan sudah di dalam. Nah, ini ada sing cilik mau gede terserah. Ya. Benar aja. Saploan punya satu ayo. Ayo sayang maju ke depan. Maju. Maju. Tunggal guru cokan lu, tunggal lu cokan lu. Asaring bongso. Makannya akeh dhewe gitu. Cangkeme dobel Mas. Cakeme opo? Yuk. Yuk, sampai mandek ning kono mandek. Stop. Sing lemu. Yuk. Sandali cepetan ben penak. Kerisnya cepet, titipnya baik. Yuk. Iki lho lawan mulai. Ora iso nyaplok dipangan dhewe.
Penting iso nyaplok kancane ngono lho. Penting iso nyaplok. Yo, maju kabeh papan musuhmu kuwi. Nah. Sing ra iso joget leken lek. Yo. Lagu sembah penting iso nyaplok ya. Iso nyaplok. Sing penting ora nyaplok lekane koncone. Bilang gonmu to iso. Asik. Iya. Masa Mas? Masa campurane ora yo super gede. Yo. Nangis sajroning atiku. Ayo kalem-kalem yo. Iya. Asik. Ini timnya dari Mas Manten, Mas. Iya. Pelokan punya yo. Ayo nih, saingan camplokan yuk. Iya, ini dia. Si gantengnya, Mas Yoga dan cantiknya Mbak Tias. Ayo nih, saplok mutile. Yo, awas Pikir, gaduk yo. Ayo sing cilik mikir, dimploi lah. Super. Aku bayangin ujungnya setapel apa.
Yuk, Dumas Magolong naik. Waalaikumsalam. Atur Saderipun kepada aturaken dulur sing-singan atur pun kaliyan siapa sampun ketahuan pramugi pengobaran dados tetunggal Bu Siti nggih saderipun kepada Mawon Sumanto Hadi antara ngarsa dengan Sukesari ing kula buat-buatipun kula punika dipun saraya kaliyan Bu Titik Dwi Impianti. Panggih kesanipun sebab iki wau saking griya saking buku mriku pun kula tulis dadi kula niku boten patek iso ngomong. Ingkang kula sepisan mengke salam. Ingkang angka kalih matur nuwun. Ingkang angka 3 pasrah. Ingkang angka sekawan menika ngaturaken pengawasan. Ingkang angka gangsal menika badhe pamit. Wonten pun cukup nggih. Tapi kula genah riyin kalau gansian menika panjenenganipun Bu Titik Dwi Iriandini ngaturaken salam taklim kagem barayade panjenenganipun Ibu Siti kanthi maosan bil kaulina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka kalih nggih awit menika anggenipun kepareng ngaturaken wujudipun pasugatan, palenggahan, pakurmatan menika jam eco saged pramila boten saged ngaturaken menapa-napa menika Bu Irianti namung saged ngaturaken matur sembah nuwun. Dene ingkang angka 3 punapa dados wontenipun menika masrahaken putra kekalih menika nuringgi panjenenganipun anak kula Tiwi kalih Yoga ugi-ugi saged dipun Aku gunakan barokah ibu ini sebut Jawa sesepuh aku melaku tingkan kalau melakukan Monggo keluarga, makasih. Keluarga dulu. Monggo keluarga, makasih. Kurangin. Nah, gitu. Oke. Di gunung yang biru, langit merah.
Rindu nggih punika panjenenganipun Ibu Titik Dwi ingkang tansah kawula mulyakaken ugi dumateng para tamu ingkang sedayanipun ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kila aturaken puji syukur Lu video. Oh, video dah. Kak ngomong. Pagi, Bu.